rapat ingsun tumiling angwati puspita mitemendah kang warni ayo kasiwo tanggoyong ayo kasiwo ojo langap iki bojoku pergiwo karo aku bojoku itu berak bojoku lho bangsane opo iki? Go, kacang-kacang ngene iki lho. Sumuk iki apa kok ngene iki lho? Kirain Werkudara ya dinggo. Anane iki kok. Dinggo iki. Barang piye iki? Dinggo. Kecilian separo. Paro. Siji dinggo sih. Nah. Wong ikut. Maju kene. Sing gagah ada. Sing gagah ada. Tante. Yo kagak kocok kok buinteng iki piye? Wis kowe. Iki breko sapa tutuk? Jangan iki. Cek gathotkacaane pira iki diitung sik. Gathotkacaane diitung, dicetok. Aku kowe ada-ada ndak ana mlebu hitungan ra. Ayo kene. Eling ngitung pergiwo. Ben diitung. Masih kuali iki lho. Male, Mbak. Male, Mbak. Wah, potrek kok bahagia. Kari toto ngene, toto. Ben diitung pergiwo ana pira? Nyambung iki lho. Inggih menika kakang Mas Gatotkaca. Menika kakang Mas Gatotkaca gagah pitik sop. Kaya mamar. Kula boten pamrih menika kakang Mas Gatotkaca kakang Gatotkaca. Kakang menika kok ngadol sampah menika. Kok sampah? Balong pakai. Endang. Wis endang. Wah, kesel aku. Dan dari hati. Apa wae? Mbah Lim. Wis, rampung kono. Wis. Kakang Mas Gatotkaca kok kados kenging jarukan telas-telasan. Tangane kualik. Inggih. Sik. Wis. Sampun menapa dereng? Wis. Bambang kapluk. Kok tenan ora blok. Balung pakel. Wis. Menika sedaya ngakon menawi kakang Mas Gatotkaca. Panjenenganipun kula nggih mboten saged mbedakaken pundi ingkang kakang Mas Gatotkaca saestu. Lanjut karamu piye ya pergi. Inggih. Sakmenika. Iya. Sudah kula rampungi ngaten. Iya. Waspat gak telepon kakang ya. Dudu. Aku. Inggih. Kula saged ngakoni sinten kakang Mas Gatotkaca ingkang saestu. Nanging mangke rumiyin. Lho, Kula badhe matur mangke rumiyin. Ijih. Kok umek ora umek. Sanes kula. Oh.
Mbak. Ngopo? Ora rampung-rampung sing kesel, kotake cilik kesel cilik. Kowe karo aku wae ketua panitia berdua. Ora ono ketua iki. Wong bat TV nggih mangke. Iya, ketua panitia iki. Karo kamu ya. Inggih kula pitados sedaya menika Kakang Mas Gatot nanging. Mangke badhe kula ben perang nggih. Ben perang. Perang. Iya. Lho yen perang aku gel musuh milih aku. Aku wegah perang karo iki. Lah ngopo? Iki ra jotos nyuntik motoy. Remi. Lho, Remi. Perang. Gatot kocok remi. Itu perang. Badhe menapa? Suwine ora karuan. Yo. Kesel kok kage cilik. Inggih dipun perang sinten ingkang menang sakit. Menika garwa kula Kakang Mas. Sikepet perang tata. Oh iya, sing nangge. Suke kendeng kondo. Weh, Wani. Sanadyan ketemu dewa Loh, kowe sing terakhir ki nomor. Ki aku. Jangan kono ayo wah wis. Kemprok. Iki lho. Iki pilih. Sembrono. Oh. Werkudara. Kula wonten. Ae, werku darane kae. Auri ae lho. Ono sing iki seto TV mau ta? Gedung mau jare tak kirno. Kae Kene maju kene tak jaga. Aku gumun. Lah kok Gatot kok panen semene akeh. ben mlebu TV. Iki Edi melu wae. Ketua. Ora, iki ngopo kon ngono?
Sopo bapak tuh? Kamu nonton ini loh. Gila. Woi. Sawangen. Iya. Kira-kira iso nitik anakmu apa ora Werkudara? Nggih, Rama, Pangundi. Coba tamakno sing tenan, tritine. Mbak. Bak. Soe sing asli kae. Sing ndi? Aku. Kula kenapa kira kula? Kula betul KTP. Bisa aja wis kepengin ora praktek aja. Tendang bar. Kira-kira sing telu iki maju. Maju. Kuat nampani tanganku. Ya. Ayo, Maju. tak waspadaan. Wiwit saka kono tekan kene. Pancen persis. Memper Gatut. Member mung sing tak gelani siji. Apa sing kok gawe gelo? Kenapa sing songo kok ora arimbi wae? Apa stil? Kula perdiwatine nggih kurun, nek perdiwane mboten pareng Sembrono. Tresno Kakang, Piye Werkudara? sawise tak delok Wah, Werkudara bila. Ya, ketemu bae. wiwit saka sikil tekan sirah. Aku arep muni ndas rasiku. Loh, Kanjeng Rama, monggo. Monggo. Kuwi aturi ngendi? Pancen persis ora ana bedane lan aku ora kulino mikir. Mula tak pasrahke marang awakmu, Kakang. Wah, Mas diteki terutama. Kepul malah dipasrahke wong ninja. Kena iki kok. Oh, alah pakeno. Woi. Werkudara. bar yo bar. Dikareti. Tak dudut. Ya, piye yen pancen siagi ora bisa nitik siji lan siji. Pun Kakang bakal gawe kerampungan Werkudara. Pasrahke marang Kresna, Kakang. Yayi Puntadewa keparenipun badhe ngrampungaken perkawis menika ya. Karene Paduka kinampa temu kene. Gatotkaca siji-sijine. Timbalan iku ngadau Prabowo. Usul. Usul. Wani nih. Malah nantang piyarsakno ngendikaku ya, Bro. Iki ngadau. Pergi wong wujud siji. Yen kok alap siji kabeh wae ya ora bisa kudu salah sawiji. Dipun mutilasi mawon. Ketok. Kok malah dipateni. Getok. Gatotkaca kang cacah 8 iki Niki aku duweni patembaya. kados pundi? Menapa pambayanipun Prabu? Apa? Kok cacah 8 tulisane teng ngarep kok kembar sanga kok. Siji dulur. Oh, yo metu to. Yo bubar kok metu kok. Iki wujude kabeh 8. 8. Jelas. Kowe bisa mboyong.
pergiwa ning yen kowe bisa mujudake kembang tali ning akrami ya kuwi garwaning pergiwa. Ento kembang taine krami wasuku tangan amun mukayen nurano kang nyitra manungso ayo alekno kembang taine krami
Segara kok loyo. Gaji malah tambah siji. Songo iki. Lho mau 8 kok siji. Ning sisi nggawa kembang, ora to? Gatotkaca. Wonten tauh pangandika Apa kowe mau ora melu suwana ning Pringgondani? mboten slaminipun loncat saking Pringgondani. Oh, Yen namung nuruti pemunjutipun Yai Perkiwo. Kembang talinipun akrami. oh kuwi sing kok gawa kuwi nggih. Inggih menika. Kok kuwi bang? Kuwi kembang setaman, kembang sawur. Niki kembang Kulawa. Ingkang padhek sawo iki. Nggih. Gatotkaca do kemprah. Apa? Hus. Kowe to. Kowe sokan ngono lho. Kowe. Kowe uncat mituruti garwamu. Inggih. Ning saiki Gatotkaca cacahe kabeh 9. Inggih Prabu parenga kula menjuk atur wonten ngarsa pati. Ya, Miturut dawuhipun pukulun Kumajaya. Sadaya kelampan niku kupasrahaken wonten ngarsa pati. oh ngono. Inggih. Oh iya ya. Gone wingit aku omong. Kalek, aja terus sak gon-gon. Iki bagi yo rawuh. Ketok. Ora. Sik to. Sing telu kuwi aku jane ya wis ngerti. Kowe kok mesti gawe-gawe melu-melu gawe seru gitu. Kok dandan ngono sing aku sapa? Kok dandan Gatotkaca sing ngakon sapa? Edi Darmono. Kae akal-akal. Kan. Kowe Ya, gare. sing ngomong gene iki cahe. Iki cahe. Iki. Wong Kowe garen, kae Petruk, kowe Bagong, kok akal-akal nganggo sandangan Gatotkaca iki. lah mengken kula mboten dadan Gatotkaca wong telu ra ganek 9. Lakone 9. Mengke ngoten lho. Aku golek utang kentekan. Nanti make turu tak brengkal lho. Mama. Ayo diling utake. Kentekan kae mama tanpa Juli. Berani. Tresno kakangku, Ya ayo Werkudara piye? ojo suwe-suwe selok wong. Panjenengan apa pangling kali kula? Kula lagi abdi panjenengan. Aku wis ngerti yen kowe gareng kakak. Iki lho, gareng dikakekane ra kudu. Ya ora apa-apa Wis tak rampungane, yen ora ngono ora rampung-rampung. Getuk wis. Gatotkaca Bangsal nggih. Cul minggato. Yo, dinggo tandaan hubungan iki lan. Kula pamit. Yo. Nuwun. Mangke yen enten napa-napa. Salajengipun kados Kowe Gatotkaca sing iki coba maju. Kae Gatotkaca lho. Kowe rene. Kowe mengko musuhmu iki. Tanding kalian menika. Heeh. Janaka
mungsuhe kae sing mburi. Gatotkaca sing nggawa kembang tak mungsuhke kae. Kula kepareng wangsul kemawon. Lho. Aja. Kae kowe sing mungsuh Werkudara. Kae rampung ngono mengko. Oh iya. Wis kono age manji ning Palanggan. Wis kono Janaka. Bintang ingkang gawe
tak pegagak oleh negara Ngesti lho. Aku wis ora kekilapan. Seliramu sing mujudake Gatotkaca sing patok ning kaputren to. Iya bener wis dadi Gatotkaca ki aku yen ora ngono ora. Matur nuwun dene Kakang Semar ngayomi marang Nini Pergiwa. Lho, kae garwamu yen ora diayomi Kakang Semar, calone bebayani kula. Kakang paham. Sok meneh yen lunga kudu pamit, ya. Aja gawe bingunge wong tuwa. Yai ngomongno pisan menika anggen kula kesah boten koyan mateng para pepunden Yai. Yo. Rening Gatotkaca wis timbul Kakang Semar lan kabeh wae. Ayo padha sesanti, hayu niskala ya. Iya tak kene iki.